Ayo. Iki dinggo penutup ya, Reng. Setengah telu iki ora apa-apa. Lakone dawa tenan. Mbok diungkretke. Ora dawa-dawa terus. Lah iya ning ya pancen ya kudu ngono kok ya. Ya kadang kala nggarap sing kaya ngene iki ra apa-apa men kepenak. Suasanane men beda. Monggo Mbak Lian. Ya. Saka Kebumen iki. Piyai ngapak. Oh iya. Ora ngapak ora ngeplak. Lho. Ora ngapak ora penak kok. Ora ngapak ora ngeplak ora. Wis. Iki sugeng enjang Mas Bagong. Mas Bagong, nek cara kono ora Bagong, Bawor. Bawor. Nek cara kene Bagong. Sampeyan mau kok rada telat le teko kancane wis do maam kok sampeyan dereng dugi. Nggih lah, kula kedagar-dagar. Apa? Kedagar-dagar. Anti tak rewangi turu nang pinggir gili. Turu nang pinggir gili? Nggih. Ora Roja Raja wae. Lho. Kok Roja Raja turu kok nang pinggir gilingan? Gili iki apa, Gong? Ayo, gili iki apa, Mbak? Gili niku dalan. Wah, berarti turu nang pinggir dalan. Ya ora apa-apa, bote wong nyambut gawe kaya kowe. Turun nang pinggir gili, nek ngantuk aja nyupir. Tak kepripun? Bahaya itu li. Nek ana apa-apa ning dalan sapa sing arep nulungi maring Rika? Ora anak. Iya kan? Rika ra nulungi Rika. Apa? Rika ra nulungi. Ya do sih kaya kowe. Nyonge maring sewon Rika omahe maring Kebumen kana. Kuliyane ngapa-apa ya sing dijuwun ora ana apa-apa, tapi nek nang apa-apa sapa sing arep nulungi? Mula kudu ngati-hati aja kayak gembira loka apa-apa anak. Nek anak apa-apa rak ngrekasa. Ngenjang kula tak pados sing tukang ngeternak. Supir, paling ora supir. Masa supir? Supir iki mawi bayar. Lho ora apa-apa. Ya bojo. Ki ana supir sing ora pada bayar kiye. Kiye wiyaga kiye mesti gelem ngeterke Rika. Ora bayar mesti gelem-gelem pada geleme. Golek sing ora iso nyupir kon dadekno supir. Lho. Itu kuwi kok maksude. Golek sing ora iso nyupir kok ndadekke sopir ora. Kan nubras-nubras. Monggo Mbak Lian ajeng nyekar napa? Napa menika nggih? Sing cara kulonan? Iya. Apalah, terserah. Arep nembang apa maring joget terserah Rika. Nggih kula nderek, Pak. Oh. Lho kok nderek kepriwe? Aja nderek. Kudu duwe penemu. Manut sih. Napa pelok pareng mboten? Apa? Pelok. Intuk bae. Tuli gamelan dipajang maring kene iki dienggo nembang ora dipajang arep didol. Pelok bae ora apa-apa. Senadyan kalingan kenang. Wah, iki bingung. Penabuh wis muni apa iki tibane apa iki tibane apa? Tibane apa iki? Iki tibane apa iki? Ya tiba dhewe grubiak. Tiba bareng nggih mboten napa-napa. Rama. Tibane apa sih iki Mbak Mengko? Napa sih? Nggih sing cocok mangken kalih bawane. Oh ya, kok dirahasiakna kaya kowe ya apik sih ora apa-apa. Wong tresno mesti goleki. Sasmita, wong tresna kuwi mesti goleki. Niku kan nek tesih tresna. Nek wis ora ya ora goleki ya. Wis ora ya ora, jorna ngono. Apa? Karepe. Jorna. Jorna apa sih? Jorna Begawan Jorna. Jorna niku nek mriki luweh. Oh, di Jarno wae. Oh, kuale ya. Jorna bae. Nek yo Jarno nek kono Jorna. Jorna wae nek kene Jarno wae. Jarno niku jeneng wong, Mbok. Mboten, nek kene
Nengno wae iki Jarno wae. Panggilan Jarno nggih Kang Jarno. Oh, iya kene Jurna ya. Seneni nek krungu Sotama mengko. Lho kok krungu Sotama seneni ya? Bapakne Sotama iki Begawan Jurna. Nyebrang segara. Oh, nyebrang. Nyebrang segara Wedang. Nggih. Artine napa segara Wedang? Segara Wedang niku kan kawah. Oh, nyebrang. Lah niku bot-bote wong tresna mbok nganti nyebrang segara Wedang nggih dilakoni. Iya, kaya kowe. Tuli bener. Lah nggih mboten jenengan nek tresna kalih. Sapa? Nggih, maksude ibune ngoten. Ibune sapa? Aja cengengesan iki kan. Nggih, ibune jenengan. Iya. Mamake. Ya mbi, ya mbi. Kalih biyunge bocah maksude. Biyunge bocah-bocah inyong. Nggih. Ya mbiyen. Saiki ya wis kaya kanca urip. Kuli mbiyen nek isi yang-yangan ya kesandung ya kenang apa. Lah nggih kan kaya niku. Aduh, sikile lara ya. Terus saiki nek kesandung matane. Sia-sia mlekeso. Lebur luluh sun lakoni Ajur luluh dilakoni. Cinta mati kok. Apa? Cinta mati kan nggih kaya niku. Ya ora. Wis ora ana cinta mati. Tuli zaman gemien cinta mati tuli ana tapi saiki wis ora ana. Kan tesih enom niku ceritane, tesih mempeng-mempenge. Ana tembung cinta sebaya mukti sebaya mati kuwi ya ngapusi. Kok ngapusi kepripun? Ngapusi tuli ora ana sing wedok mati sing lanang melu mati ora ana. Sing lanang mati sing wedok melu mati ora ana. Paling pol nangis tok wis. Nangis tok bar kuwi. Bar kuwi golek maning. Iya. Upama ora kelakon. Ora kelakon ora apa-apa. Nek cara jenengan kepripun? Kepriwe? Nek upamane ora kelakon, seneng wong ning ora kelakon. Tuli tak dukun nak. Lah. Aja kuwatir pokoke. Amor boyo suka mati. Amurba suka mati. Mbah radong tegese aku. Suka mati kepiye? Nek kula nggih mboten suka mati lah. Kepriwe? Ya bulet ganti. Nah, tuli rika sing mau wedok wae kaya kowe apalane sing wong lanang. Wong lanang ya ora dipelekna. Ngapusi. Lali janjine mawon iki. Apa? Lali janji. Lah, ini ya. Karo omong basa kono iki sok kebacut-bacut terus. Lali janjine kaya kowe. Nggih. Coba nek lali janjine dibasake bumen isa ora ya? Nggih dina Minggu. Nggih niku nggih dina Minggu. Dina Minggu sing tak tunggu tuli. Ya. Ora kok njur nganggo ya kaya kok. Nek banyu macan tak ngono kuwi. Iya. Lali janjine, monggo.
nek diiringi jaranan ya jogete kayak jaranan. Kepripun sih nek joget jaranan? Kayak kiye. Kula numpak jaran ngoten. Iya. Tang tak gendang tudung. Prakteke angel. Apa? Prakteke angel. Kudune enten jarane. Aku kaya arep rono rasane. Kowe gelem to dadi jaran. Weh, Teji. Wah, Teji. Ayo, mangga. Apa sih? Ya, kudu jogetane cara jaranan. Tengling tengling iki kaya kowe. Aja kaya jogetan nganggo lagu. Oh, nggih, nggih diajari jaranan. Kepriwe? Ngejang diajari jaranan kepripun nek mriki jaranane. Aduh, aku wis ora hafal itu. Pasrahke sing do isih hafal-hafal. Kanca-kanca mburi wis hafal. Pun boten jaranan jenengan? Wis ora sih, wis ora. Wis tua kaya kowe, wis ora jaranan. Terus nek ora golek jaran sing enom ya wis ora apik.